Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa, mak arep pake takon dadakno sepedae Dwi pemirsa. Ternyata sepedae Dwi rusak apane ngono jere Pak iki. Dadi diolahi ora kenek. Mbah, mau nembokne apa? Dadi iki terpaksa guncekan ambek aku. Heh? Tuntun kok mulai mbok tumpaki yo malah dol ya. Masa gak iso ya, Pak? Ndangak ceritane. Jokem kayak joke nggo ngisor, dekno ngene lho. Joke sepeda lah kurupno ngono. Yo ora iso yo. Ditali. Nah, piye? Lah terus piye? Tuntun. Mbok tuntun. Tuntun. Kene. Ya wis lah. Swalem sale no. Sakjane mak ning guri ambek nyekeli pejas ta. Iya apa? Iya ngono ben gak kesuwen ayo. Wah, tuntun-tuntune ben anu mang. Malah gelis ya, Pak. Tuntun. Aduh rek mbok tuntun le. Arek aku. Pecah ngono. Apane sing pecah? Bilangan aku netapunane kok pecah iki mandanku. Sing pecah apa? Cek motor. Tak tuntun. Nang GE Mas Ari. Iya sing tak susul rono. Ndang. Lambenan aja seporo tatok. Wi. Gak iso noto berarti yo. Ini gaduh pek nggone Mas Ari sadodi ya. Walah jebule sepedame rusak awi. Padahal ora kondo mae leh. Iki kondone ora emoh terno ae. Iki apane sing rusak Pak cara ngono? Iki ne wis kabeh kok iki. Piye? Piye wis mbah pokoke njero iki. Walah parah ya nek ngono ya. Mari duwi mbok silakno wong gedhe. Ora yo wayahe rusak kok silakno opo. Lah gek ae pas aku. Wah, gek. Nek kuwi ora apa-apa kuwi, ora apa-apa kuwi aja bilang ora apa-apa. Metek. Walah ngelek-ngelek. Wis dituntun. HP-ne kebuku kuwi. Hah? Wis ndak aja apa ditumpaki, Pak? Apa itu, Pak? Tuntun wi gak tuntun ya. Ya tuntun iki Pak Am sing numpak engko nek wis dadi ditutno guri. Sisa. Itu kata-kata dicoba. Iya. Nah, iki teko kene yo bengkel. Besok ya? Tinggal mulai kayak yo. Iya. Kok kata-kata dicecep. Ngono. Kira gampangan beneran ta ora? Tos. Oke. Iya. Dadi ning kosor. Iku ning kosore. Dadi iki pake peneng sawah. Wah, pake gak ngeterno antek tok omah. Yo. Kesel.
jelas. Halah, halah, halah. Hujan. Ayo, hujan. Oh, ngaduk hujan tuku es pemirsa. Yo, jalan. Wis, hujan. Wih, kembang binahonge pateni. Kembang binahonge iki pateni engko mundhak. Buah nagane malah mati yo. Nek icer aja ning kono. Icerem ning sisih kono. Apa ning kono? Ning ngawur wit kresen. Udan pemirsa. Bar disemprot udanan ya wis. Seperti mbok mati mbok ora iku. Kak, tunggu dulu ya sampai rumah. Hah? Ya ndak. Yuk. Ayo. Ya, Kak. Kenapa? Walah wis bek. Wis bek wih. Udanan. Genuke wis bek genuke. Ini rusak. Ndi rusak? Rambutan jangan disiram, jangan mek sampo. Mesisan keramas. Dan ben gak ngeluh. Dan jupuk sampo. Rusak juga ya. Yo gak wis sore kok. Ndang sampone dijupuk. Tapi ini ben ngombe banyu jan. Wes cidono kok genuk wi. Rusak, Mak. Gak apa-apa, kok kan menep Orang kalong nih. Gak apa-apa. Ini kudanan. Ya, Mak kampung. Aduh. Wes ben. Wes. Jupukne kae, ndong kae mburi kae. Halo, ning jero omah. Ya kono kayak kene jejere. Lah, besok karek nggo guyang sapi apa nggo ngombeni sapi. Mulai terang. Ya gak apa-apa kuwi jek. Mau diulang tenan, Mak. Es batu. Iya. Gede ya. Kudanan. Karena pedes ditindal. Lemes kudanan wi. Kayak kowe. Karet apa mal? Ya aku ya dong minyak. Mbek ki dong telo. Lanjut. Lah kayak bereng kan isine pra. Ya wes, nang mandi. Tambah pun tempe sedikit. Lagi bar keramas desa kok wiwi. Sing penting ki mbok kramasine ben gak ngelu, wis gak usah akeh-akeh. Nah, ini kok ngeluh. Lah ini. Loh, sapine bengok. Yang terakhir pas
Padang kok. Sahur. Ini kamu juga. Ini begini ya di sini. Yo sak rambute toh wi. Dikosoki. Cek murah lho sing isor. Hah? Cek murah. Ini. Sithik-sithik oh. Ini murah. Cek Naik ya. dijek. Segereh, Hah? segereh. Nang baratus sok udan-udan yo segereh adusnya. Tangan kayak Abang marahin tenggoran goreng. Marahin tenggoran goreng. lah kok iso. Pentok nyirame kliwat iki banyune. Wes. Alhamdulillahirabbil alamin. Lampune kakno, Nduk. Hah? Lampune kakno. Kok malah dienggo lap tak tutuk lho ya. Wi. Minta anduk. Lho anduk emang. Kan lho. Petenge ya. Peteng wis dah salen. Kono ning padangan. Wis dah salen. Kuwi gombale didik emper. Goreng rambut. Hah? Nah, klambine dadi coplok. Rambutnya digebek. Loh. Cek teles toh. Hei, pakai coba. Untuk abang. Ini kesuwen nek buron. Buron? Udan-udan. Pendang-endang salin. Sik aku tuh masak sik. Masak apa neh? Enek-enek kowe iki. Lagi eh. Ada salin selanyep kok. Wes kesalan. Salenem nih kene kok. Nenek salah ngomong tinggal aku perbuatan keluargane Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa nih Mak KB, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir koyo banyu kali.
Agung kok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ojo lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abang ben iso ngikuti channel Mak Legini Family.